Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya bro. Kembali lagi ke live streaming Gus Fastajib official. Jos kuwi nek live karo Gus Fastajib. Pokoke apik Paseban. Selamat malam Paseban. Jan Jos kuwi nek live karo Gus Fastajib. Tur yo jelas sip kuwi live streaming live Gus nggih Kalimantan Utara hadir, Kalimantan Barat, Kalimantan Timur hadir. Live streaming bersama Gus Anak Fastajib hari Senin 2025. Pokoknya jos kuwi. Tur ya cocok kuwi live streaming karo Gus Fastajib. Live Gus nggih. Jos cis pokoke. Tur ya genah apik live karo Gus Fastajib. Tur ya sip kuwi ana penontone Kalimantan hadir, Sulawesi hadir, Gorontalo hadir, Blitar hadir. Pokoke jos kuwi. Live streaming bola. Pokoke live iki Gus. Live karo Gus Fastajib ya sip kuwi. Live streaming. Tur ya sip kuwi karo Gus Fastajib. Sisuk ning Blitar ya, guys. Sisuk nganu ning Blitar. Ayo Blitar hadir ora ini. Pokoke live streaming karo Gus Fastajib sip kuwi. Live streaming jos gandos. Pokoke Kulon Progo hadir Gus. Kulon Progo, Sulawesi Selatan, Banjarmasin, Banjarbaru, Medan, Jawa Barat, terus Jawa Timur, Jawa Tengah. Pokoke sip kuwi live streaming. Ha ta bola jos kuwi. Nek live karo Gus Fastajib. Jos gandos. Pokoke nyos kuwi live streaming. Ngono ki ana wong penontone, guys. Ana to. Sing penting sisuk ning Blitar, cocok nek ning Blitar. Blitar. Pokoke sip kuwi nek ning Blitar. Blitar ya bola, pokoke sip kuwi. Nek ning Blitar. Nek gone Gus Idam tapi ya jos kuwi. Sip kuwi. Kok sinyale lancar Gus? Lancar. Sing penting live kok ya, guys. Bola. Tur nek dadi Gus ki ya sip kuwi. Men kaya TV-TV. Tur ya nek ning Blitar ya jos bola. Pokoke aja lali. Sing penting ya rono. Blitar Gus, nggih Blitar. Cocok kuwi. Sing penting sip kuwi nek live karo Gus Fastajib official. Gus Fastajib official pokoke. Pokoke live streaming iki guys karo Gus Fastajib. Ya ngono ki ana penontone Kulon Progo hadir, oke. Paseban hadir. Sulawesi hadir. Terus Paseban Batik hadir. Kulon Progo hadir. Dieng hadir. Pokoke sip kuwi. Live karo Gus Fastajib. Ha ta bola. Tur ya nyeni kuwi nek live karo Gus Fastajib. Ana sponsore bola. Lakitan Pertamina. Ya bakso Mae Soimah ya jos. Nek tembunge Gus Miftah ki wangune etoke rondo. Ning ya dikirane Pak Prabowo ya bagus kok ya.
dekengane Pak Prabowo karo Pak Jokowi mbiyen. Terus yo Gus Tajib ngerti Pak Jokowi ngerti Pak Prabowo sikik dhewe presidene Pak Jokowi Pak Jokowi Pak Prabowo ngono lho guys. Kelingan lara lidah Gus ora kelingan. Sing penting yo sip kuwi nek live streaming yayawe Mbak Delia we nonton kok. Sapa? Yaya. Mbak Yune Abdul nggih. Tur ya Lasati eling-eling kuwi. Ra penting. Sing penting live karo Gus Fastajib. Kan ngono, guys. Pokoke jos gandos. Oke. Berita Laya hadir. Jos gandos. Ya dek live karo Gus Fastajib ki ya sip kuwi. Live karo Gus Fastajib official. Apa meneh pip ngono iki jos. Tur ya nek sisuk ning Blitar review son ne Brengos Brewok Kompak Audio. Ana te ra do hafal kabeh. Pak Ganden Kompak. Terus Brengos Pak Mas Heri apa ya kene sisuk sone nggo kuwi kok. Nek majelisan Gus nggih. Pokoke nek majelisan sone nganggo teh Brengos, teh Brewok jos kuwi. Live streaming. Kuwi ya siaran live. Ketoke ya sip kuwi. Jos jis. Oke, berita Laya hadir, oke. Ada komentar masuk ora Gus? Ada. Sing penting iki ya Mas David Media nonton iki, guys. Wengi le rutinan pendak malam Selasa karo malam Jumat. Aku wae arep ning Blitar patang sasi kok mulih sisuk poso akhir sana kan ngono. Jos jis Gus. Pokoke jos gandos. Sing penting iki kelingan pengajian Gus Idam ning Paseban, kelingan pengajian Gus Idam ning gone Soimah kan ngono. Jos kuwi. Oke, bola. Besti bola, pokoke jos kuwi. Pokoke sisuk ning Blitar ya bola rasa ngejak-ngejak. Live streaming Mas Komar lagi wis tuku rokok ora Mas? Ya kuwi. Tur ya tek live karo Gus Fastajib ki ya sip kuwi. Tur ya sisuk ning Blitar men eto okah ngono lho bola. Men rezekine cair bola, cair. Sing penting ya eto dekengane Pak Prabowo. Tur ya eto dekengane Pak Prabowo ki ya sip kuwi. Tur ya iso cair. Paling mlebu ki arep jikoke rokok bola, santai wae. Pokoke nek live streaming karo Gus Fastajib ki ya sip kuwi. Live streaming. Suarane mobil tok, guys. Soale lah nganggo pengeras sound system. Dadine live karo Gus Fastajib ki ya dono nganggo mic lebokke kokokku jos kuwi nek karo nganggo sound card jos kuwi nek live streaming. Nyos Gus, nyos pokoke jos gandos. Tar kuwi sak jam setengah to Gus. Nggih. Nek ning Blitar ki ya sip kuwi. Berita Laya bola. Pokoke golek ada komentar masuk saya baca. Yang
baca silakan komen di bawah. Gus Fastajib tunggu ya bolo. Pokoknya ya komentari saya baca. Moga-moga ana bolo sing komentar masuk ngono kuwi gede hadir ngono lho bolo. Pokoke iki nek live karo Gus Fastajib kuwi ya sip. Apa meneh Jos Jis. Jos Jis Gus, pokoke Jos kuwi. Mas Komar ning kamare Mas Febri tak kira jiko rokok. Wong wis njaluk drink bola lah sido. Menyako ming busa basi bos. Bola bahasana bahasini bola. Paham? Ya paham. Sing penting yo nek dekengane Pak Prabowo ki ya bagus. Dekengane Pak Presiden ya sip kuwi lho bola. Pokok iki sisa ning Blitar golek sing simer-simer ta bola nyeni kuwi. Karo ndelok sone brengos Gus, nggih. Karo ndelok sone brengos. Tar ya nyeni bola, pokoke sip. Tar ya nek live karo Gus Fastajib official ki ya jos kuwi. Sisa iki rencanane Rabiku karo Satri Krapyak ki tak live streaming. Di live Gus. Nggih. Tar ya muga-muga jodoh. Nek Santoso tak jodohke karo Mbak Arum. Pak Gus Tajib kan apa-apa apal Mbak Yune Ablol. Ya Delia maksudnya. Karo paham Latarida. Ya lah saya dibahas. Sing penting live karo Gus Fastajib kan ngono bola. Apik banget. Tar bahas ning gone Pak Untung ora Gus. Ya rasa dibahas, sing penting ya TKT sisa ning Blitar golek sing simer-simer pokoke jos jis pokoke. Tar ya ana wong delok ya lumayan kok ya bola. Jos bola. Tar ya Mas David Media hadir Gus Fastajib. Oh hadir. Ya siap pokoke sisa ning Blitar cocok kuwi. Patang sasi bola.